Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al hajatu wal ishrun. Wal maqalatu te maqalah al hajatu wal ishrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtaro ba'dul hukama'i arba'a kalimatin. Ikhtaro milih sapa ba'dul hukama'i sebagiane pira-pira sing bijak. Mesti ahli hikmah nu ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimah. Maknane kalimatin mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Di jumlah ku satuan kalimah sing wis dadi kalam nih. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi 4 kalimat. 4 nasihat, 4 pegangan. Siji man radiya bima atau huwa istaroha fid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku ridho sapa man. Manan ridho iku puas, seneng banget. Bima lan perkara atau kang wis paring hu ing mas sapa Allah taala wa taala menawi rezeki sange rezeki. Wong sing ridho banget ambek apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mongko bakal istirahat sapa man. Mesti rileks sapa man. Soro tegese ilang, soro tegese dadi apa ta'abu, apa repote man hudaiban iku ilang. Nanti ana wong ribet ya mergo golek sak dhuwure. Wong ngerti ribet, bojo sitok ben loro, loro ben telu wis ribet tok napa. Di bojo elek ben bojo napa? Ayu wis ribet tok. Di bojo cerewet kepengin meneng malah ribet tok. Ya ngenteni stroke. Kena bojo cerewet kepengin meneng ya ngenteni apa? Stroke. Malah di stroke kok cerewet. Malah cerewet alhamdulillah. Kok nganti mati napa? Cerewet. Soro mongko dadi apa ta'abu apa payeman iku daiban iku ilang. Fid dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Allah korban rainan ya, mulane gampang ridho dadi wali no. Biasanya kalau masuk Jogja setengah kali, wow jam 8:30 masih. Gak melok sekolah, melok liburan. Tapi kalau seneng, berarti bangsa kita kaya, iso liburan. No? Wa minal Injil lan sanging Injil. Nah keterangan sanging Injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man desapane wong hadama iso ngruntuhno sapa man. Asyahawati ing pira-pira syahwate. Eman tegese wong karo kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza mongko luhur sapa man. Soro tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat di dunya ing dalem dunya wal akhirat lan akhirat. Orang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat di dunya wal akhirat. Kuat ning dunya mergo ora tergantung wedok, ora tergantung dunya. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Ning dunya kowe katut wedokan sing haram, ning dunya yo berat mergo tergantung, ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Sok kowe kabeh wis berat wis tak jamin wis ora usah kok takok contone wong liya. Sok kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat ya ora apa-apa pangerane saged sepurane. Wa min az-zabur. Mesti ya tobat tapi ora usah tenanan. Tenanan ra iso, ora bakat. Nah, cara wong tasawuf ngoten ya. Cara wong tasawuf iku nyifati manusa tobat iku mung. Kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita ada ingin tobatul ah, barokah idroke Allah, barokah susulannya Allah. Akhirnya kita jadi takdir nopo tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnadkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu betul, komitmen ra bakal baleni. Lu rai-rai kok sampean kan yo aneh. Apa meneh ana pantangan ojo baleni iku piye? Wong ro sing sitok wae jek eling sesuk yo kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis iso kan. Ora iso, ora usah ngono. Pokoknya Allah itu tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kira kepengen lah lala bar salat astagfirullah. Ngono apa wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh bener. Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah. Makanya ini penting ya. Malah kula nu donga favorit niku. Donga sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita tidak sampai, nggak layak untuk menggayok atau mendapatkan corong-corong gethek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gethek kita. Itu tuh gampang wong menek wit. Misalnya wong gethek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane ki terus ra iso untuk buah, iso wae buahe ceblok. Artinya kita gak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, terus kowe karena gak hidup nganggo gethek gantar. Cara mriki apa gethek gantar? Genter. Terus genternya ora cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan ra bakal untuk buah. Rahmatnya Allah nggak terbatas. Iso wae kowe ora usah genter, buahe ceblok. Kayak kowe saiki yo mangan pelem padahal ra diwite, lalas dikai wong. Ya sembuh pangeran apa ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengen tobat, kepengen ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengen dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane kowe ujug ngaji Nashoihul Ibad. Nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora iki sing dicita-cita ngaji Nashoihul Ibad. Ayo ngaco. Ayo ngaco. Gak ono blas ya. Ngerti-ngerti kancane-kancane kandhani terus ngaji, rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku apa? Ana ayat walaula fadlullahi alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allah yuzakki may yasha. Umpama ora rahmate Allah itu ora iso kita dadi wong bersih ora iso. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe iku seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita tiangnya pun kapundhut mergo ceritane iki. Pak Zaini itu sudah profesor, pernah rektor di UI. Nanti cerita kula, Pak, cita-cita kula cilik kula jadi bos tebu. Karena kayak cilik ku agar jaluk tebu diamuk londo. Dadi roh mandor tebu kepengin sampai donga ben dadi mandor tebu. Jare beliau, umpama tukang putih sebadan ya ora mandor tebu. Artinya gini, semua anak-anak itu kan punya cita-cita sesuai konteksnya. Lha umpama itu dituruti pangeran nak taqabbal wa minna minkum taqabbal ya kan. Iya kan? Jadi barokah rahmat Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh itu mergo rahmati Allah. Amal kita tidak cukup. Ya kalau baleni malih, makanya Nabi donga Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka wa rahmatuka ahlun an tablughani. Ana sing maca antubal lighoni sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuhan kita, amal kita nih rahmati Allah orang ngarang gayo. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayuh kita. Mbok kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayuh. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andaikan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi tasawuf saya ada butuh tobat, toh mbek pangeran. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rungokno. Awas kena salah paham. Tak rewangi melok macet. Kalau macet tuh sumpah nang pol. Kalau 1:30 jadi bogem seneng. Jadi Indonesia ra sido punah, ternyata cek kelar perainan. Sumpah nang ora usah cilik-cilik dolan model ngono ibuke kadang ya maton macul ya Allah rahmate jenengan jembare. Wong anake wong maton wae kok wisatane tok Jogja. Yo niku yo blonjo, yo selfie. Kadang Indonesia. Lho aku wong parek pangeran, Kang ngono iku yo seneng wae. Ora koyo kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara perainan Jogja macet, repot kabeh. Ane pegane grutu ora tau ora wong liya seneng ikhlas. Dadi uteke wis elek. Ora oleh utek ngono iku ora oleh. Ngono kok ame daftar wali kuwi uteke hasud tok. Paham ya? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati no. Nek ora anak wong melarat engkek selfie ku nangis. Ya Allah, ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak bapak, anak wong melarat ya iso. Ora usah eling non mboke melarat ben lali ben. Kadang jadi kiai iku gak insyirahu sadri. Mulane ora wali-wali. Tak delok daftare durung mlebu mergo. Teke cek napa? Hasud. Wali ana KPU-ne sembrono, ana KPU-ne. Ana daftare, ana registrasi, terus ana bendaran. Ana bendaran, ana cangkem wes. Duwe iki kamu. Gayane juga terus seneng. Gaya tok. Nah, jenggotan seneng duwe. Ya ora apa-apa, Mas. Duwe kena wong saleh juga apik mesti. Ora aja suudon sik. Jadi kalau baleni malih. Allahumma illam akun, ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Fikih itu kan misalnya gini. Dia tahu delok cah wedok atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu, mencabut dari dosa itu. Dua, berkomitmen tidak ngulang lagi. Terus tiga, itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu, sehingga ada ingin ngulang lagi. Sekian aturan. Oke, itu baik ya, dalam disiplin ilmu itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini, andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan ra roh istighfar. Coba sekarang Umar itu tuh hidayah itu malah pas sampai niat mateni adik. Singkat cerita, Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobe. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama Aina Muhammad, innahu sobe. Mana Muhammad, mau saya bunuh. Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang membunuh Muhammad karena dilakoni sobe, sobe itu yang keluar dari agama konsensus ya, sobiun apa? Terus ketemu di jalan temannya, "Kamu mau kemana, Umar?" "Mau bunuh Muhammad, elek-eleki wong Quraisy, dia punya ajaran baru." Lalu apa mateni Muhammad? Adikmu aja saiki katut Muhammad. Nah, ngono urusi si adikmu. Singkat cerita, Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya, ternyata di mbek bojone itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu. Toha ma anzalna alaikal Qur'an apa litasyqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil ula ar-rahmanu 'alal arsy nangis semua. Ma hadza biqaulil basar, tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ada orang iso tobat karena nggak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sih, ini ra tau. Istighfar. Istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sih, ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayah kita. Lah iya, umpama tobat itu syaratnya ada mukaddimah. Paham ya? Resik-resik se istighfar se. Lah apa Umar tahu istighfar, tahu resik-resik se. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ini ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngendikan fikih, kadang ngendikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Ya sekarang gue ini loh, gue ngaji Nashoihul Ibad, apa ada yang terbersit gue ngaji apa? Enggak pernah. Baru kayak utang akeh bingung ngaji, baru kayak bingung ngaji. Jarang mau ngaji berdasar seneng, hampir gak ada. Pemenang kuburan, nah, gak ono wong sumpek gak payu. Baru kayak ada wong sumpek kuburan. Ah, anggere kuburan sedilut-sedilut wong alim. Kok kula barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah, takut muteng mriki pinten dinten, 3 dinten. Alamat ya, Pak. Lah badhe niki temu digantos kuburan. Niki kenapa kula utang kula kuat. Pokok salah satu ayam wis. Alamat. Napa? Alamat. Ora usah mbok takokno, wis mesti ngono akeh-akeh. Nah, wong normal ya setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku wae mergo ambek deres, ora perkara ziarah. Pun eling-eling. Terus sehingga ana ayat laula an tadarakahu ni'matun mir rabbih lanubidza bil ara'i wa huwa mazmum fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus sing kekasih Allah wae entuk rahmat yang mergo campur tangane Pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit itu salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqa, abaqa iku minggat, iz abaqa ilal fulkil masyhun fasahama fakana minal mudhadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Jadi Allah dhewe gelari Yunus iku wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno, mulim itu disalahno. Malum, malum itu disalahno. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung. Mutung minggat. Nabi kok mutung lah, sira nabi terus piye? Wes. Mutung. Barang melok kapal, kapal itu ape tenggelam zaman dhisik wong cek para pangeran. Nak ana kapal ape tenggelam, pikirane ana sing wong minggat. Diundi. Diundi kena dekne. Jare wong-wong kapal belah-belah, ampun jenengan dibaleni malih nak menawa boten jenengan. Baleni kate ping 3 teken dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ana nabi diundi men kalah. Barang nyemplung wong dekne piye-piye nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, nabi lah ya dihukum. Iku pangeran. Tapi ora tega. Mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa-apa, sing penting kekasih. Wareng nyemplung napa segara diuntal iwak. Jare wong-wong sing iwak paus atau sing iwak opo wis padha ra roh. Kula bolak-balik matur, penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Mungkin sedeng. Bareng diuntal iwak, si iwak nun mbok iwak paus pokoke sing gedhe. Dek niku cita-citane mung sitok. Iku bedane kekasih pengiran ora. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Akhirnya maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz zalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksud zalim Nabi wong rung dikongkon minggat, rung dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Abaqa iku minggat. Malaikat itu ya rapati pinter, tetep pinter pangeran. Mulane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ra iso, tetep malaikat itu rapati pinter. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang, koyoknya tapi saya kenal. Mergo biasanya kan wiridan yang masjid kan jelas. Iki wiridan tapi di jero iwak, iwake ning jero segara, cek peteng. Terus jawabe pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki ku lirih, mulane kira kenal. Mulane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane kes penting kerjasama iku mbek pangeran. Malaikat ku gampang. Mulane jare dawuhe ning hadis-hadis iku ana wong maca wiridan iki dawuhe pangeran ansaitul khafatuta, maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lah do busak-busak dhewe. Lah kowe ora duwe wiridan iku, mulane rawan cek kecatet. Aku duwe, mulane kowe aja iri aku. Aku duwe wiridan sing jaminane apa ansaitul khafatuta, nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Lah kowe ora makome anut aku duwe ya. Ora ngarat ijazah anut kowe. Wah. Tambah fasik ngene fasik. Ngene sebelinge ra karuan dikek ijazah ngono ta, Pak. Dua. Wes nek ora bakal tak kei. Masuk mbok suap pira-pira ora bakal. Ora iso, regane pira ora iso iku. Ora iso. Sekali aku untuk ilham kok pangeran wis wayahe hak diulang. Paling kowe mati lagi tak warai. Singkat cerita terus Allah ini wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe dadi masjid. Jadi perasaane dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut itu maca tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat tadi. Minggat sedurunge diperintah. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqa itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan id abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mudhati faltaqamahul hutu wa huwa. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih. Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbih? Saya dulu bilang ke istri saya, wis ben anakku mbok piye, seling-eling jenenge tasbih. Karena apa? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih terus ikan jadi masjid. Nyaman deh. Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, ya sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi, perasaannya beliau di masjid. Tapi tadi malaikat ku rapati paham. Remang-remang terus takok, dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula an tadarakahu ni'matum mir rabbih lanubidza bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manusa adalah namung fadhole Allah. Lane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal iku ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Jadi kita butuh nopo? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hakikat. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nek iman yo bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata illa billah. Nah ini penting lah terus. Makanya kula kadang sering guyon, kowe tobat ya apik ora karepmu. Sing penting iku kowe iku yakin nak cepet disusuli roh. Manane tobat iku balik ke pangeran. Balik ke pangeran imma bentuke tobat sing formal sing diterangno fikih. Wa imma ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat, manane tobat dibalik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu butauban, maknane iku napa roja. Kita kembali ke habitat asli. Iku ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturane Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe tobat mbok kei syarat, lalu Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah, ono gak ono wong kafir masuk Islam ora roh carane tobat ayo. Akeh gak? Nah, gak ono cerita Kalijogo. Kalijogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi bega. Ayo cek apa? Ya pertama ketemu Sunan Bonang, apa ngaji apa PBK? Apa PBK, tapi malah jadi wali. Sing sowan ape ngaji malah jadi wali. Sing sowan wis nggawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah dadi wali. Sing ketemu mergo ape begal dadi wali mergo Allah. Mana Pak Mustafa sing ngene ora mesti wali. Betul hasud itu Mas. Iso wae iso, iso namanya mati insyaallah iso. Saiki aja sik mari ujug. Jadi wali saiki terus melete, tapi ora wali melete. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas, dadi aku mesti ra ikhlas. Wis wae eling-eling apa kula pesen tenan ya. Pokoke fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh nopo? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate Allah. Nanti kula suwun sering dungane Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau. Cara wong Jawa gak iso gethek, gak iso gayoh, tapi rahmate jenengan tetep saged gak. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafire berdua tenan. Perang Uhud kalah itu mergo strategine Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid tobat, diambil begitu saja mudah. Dan Khalid kepikiran masuk Islam. Khalid itu masuk Islam sampai membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Bareng roh wong Islam kalah, iku Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen terusan. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu nggak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirannya Khalid ya rada beling, Khalid cek kafir. Ah rugen-rugen kayak babon kayak Boni marah merdeka. Tentu ini sahabat yang kayak ndak kayak Abu Bakar Umar. Kok rugen-rugen itu, sahabat sing ngene iki rugen. Dadi aja bayangno sahabat sing ngono iku sing kaya Abu Bakar Umar. Pokoke sing keriting-keriting lho, pokoke bareng Khalid ngerti iku, wah gampang. Singkat cerita, perang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu coba bayangno kaya gunung pundi? Sing ora Mak Lampir iku Merapi ora iku. Nak gunung sakmono kan manah kok dhuwur ra iso, gununge paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuwun. Mulane nak manah tong isor ya kena ya mati wong pancen endik. Nah, cara gunung Merapi Semeru kan apa meneh Krakatau. Juga dhuwur malah mati kok nek meledak. Nah, ya nek gunung Merapi kan panah leyang betul betul, paham? Brand ora apa-apa. Kowe di brand kok dhuwur kene ngisor kan gak apa-apa. Paling rasanya kok jaga wis ngisor. Lorian sering dolanan nang Merapi. Mbah jada, bareng ngerti nak jada iku maknane ora bener. Maknane itu. Maksudnya wedi-wedi kedudukan Merapi malah repot. Singkat cerita, akhirnya Khalid itu nggak strategi. Terus sahabat sebagian medun. Sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing mau, sing rugen-rugen mau medun. Mustafa ibu ning dhuwur akhirnya medun pisan Mus. Dadi ora kurang enak. Kayak pertama ibu khusuk, ya medun. Warga wedi, wah, nanti tidak rugen bahaya. Medun. Mustafa lah medun. Akhirnya medun. Sing ning dhuwur ku karek sahabat termasuk Umar, Abu pokoknya sing papan-papan atas sing imane wis mau 12. Ternyata Khalid itu gak orang mulai, mau muter tok. Jadi sawangannya lempar handuk dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok waro al jabal di belakang apa? Gunung pasukannya ini kon munggah. Itu tadi terus Nabi hanya bersama sekitar 12 orang di panah. Singkat cerita orang Islam itu kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam ini, cek mati nih Muhammad. Sing nyulayani perintah dekne meneh dek wong liya. Balane dhewe nak nyulayani dihukum Pangeran. Iku carane mikir Khalid. Wah, cek iki nabi tenan. Gak baleni malah. Lah mikir Khalid, cek kondang ya Muhammad. Nak omongannya dilanggar, dilanggar kancane dhewe masalah, kemudian dilanggar wong liya. Mikir kan. Jangan-jangan dekne nabi tenan. Mau iku terus dia menggelayut. Kayak tak nabi tenan. Mergo bareng wis karek wong 12 dipanah ya tenang. Wis gak mungkin wong ngadepi mati tenang nek gak nabi gak mungkin. Terus saya paling mikir, wah Islam nak bar iki sok Islam. Iku Pangeran. Dadi dene untuk hidayah itu ora perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosah sik ora. Melok thoriqoh sik ora. Mergo Allah ya falu ma ya. Justru dene untuk hidayah itu bar merangi Kanjeng Nabi niku. Koyok Sunan Kalijaga untuk hidayah itu bar niat begal Sunan. Iku Pangeran. Koyok kowe ngaji bar kakean masalah. Gak apa-apa. Paham ya? Kok ora ikhlas kok ketok. Ora apa-apa maksudnya ora apa-apa. Kabeh hidayate Allah. Tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Terus kadung Islam ini yes, pokoknya yes. Penak pokoknya jadi kiai di Indonesia. Boleh kiai hakikat yo akeh, kiai syariat yo akeh, kiai mubalig yo akeh, kiai dukun yo akeh, kiai laris job politik ini yo akeh, kiai proposal yo akeh. Soalnya alhamdulillah Indonesia lengkap. Boleh kiai model piye. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling ya. Jadi tobat iku eling-eling ya. Pokoke anut kula, pokoke donga apa lo ya, pokoke mungkin ditulis piyambak-piyambak Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmate jenengan, rahmate jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmati Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ya nggih. Misalnya sampean kecemplung ning sumur. Kecemplung ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda, karena di atas itu orang normal, lewat kali, apa tali, lewat fasilitas, disilihi ondo kok iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah, orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lah. Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu, maka sangat bisa. Orang mau bisa tapi sangat bisa. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan kita. Kontrol terus no. Wa minaz zaburi lan saking tulisan kitab Zabur ana keterangan ngene. Man tafarrada anin nasi naja. Man desapane wong tafarrada iku ijenan sapa man binafsihi lan awak dhewe man. Wa bimalihi lan kan dunyane man. Dene asik bae awake dhewe duwike dhewe. Anin nasi saking manusa. Naja mongko bakal selamat sapa man. Wong sing asik nikmati dirinya sendiri lan asik nikmati dunyane dhewe, manane mboten tomak teng wae wong liya. Naja mongko bakal selamat sapa man. Khalaso tegese lepas sapa man minal halaki saking rusak. Wa ba'udalan adu sapa man anu saking halak. Wa ba'udalan adu sapa man anu saking halak fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Wa minal furqani lan sing kecatet saking kitab Furqan. Ini ku kitab Quran. Artinya gini, ada ba'dul hukama yang mengumpulkan sekian hikmah. Dari Taurat diambil man radiya bima atau wa, dari Injil diambil man hadamas syahwat, dari Zabur diambil man tafarrada anin nas aja. Wa minal firqani lan ngambil saking kesimpulane Quran. Ya tentu ini tidak lafaz Quran, tapi ngambil sangka makna yang disarikan dari Quran. Gone Quran ora ono kata-kata man hafidhul lisan salima, ora ono redaksi iku ora ono. Ora mbok goleki. Ning Quran ku gak ono. Oh, bocah goblok. Ora sing hafid-hafid goleki. Gus, lan ning Quran ku gak ono. Oh, bocah kok. Sangel ngandani kowe ku angel. Mulane tak maneh wa minal firqani lan njupuk saking Quran. Mane njupuk inti sarine ora kok napa? Lafate. Ora mbok tambahi. Wah, Qurane kurang iki kok. Ngapal 30 juz kangelan mbok tambahi. Man desapari wong hafidho iku jaga sapa man alisana ing lisan. Mimma saing perkara la faidah ta karo ana faidah iku mujud fihi ing dalem ma. Wa mimma lan saing perkara layu tadu kang ora kena diitung apa bima, ora kena diitung ora penting. Salima mongko bakal selamat sapa man. Jadi orang yang menjaga lisan dari ngomong sesuatu yang enggak ada gunanya dan ora mlebu hitungan, maksudnya ora penting, ora prospek, maka dia salima mongko selamat sapa man. Apa jauh terus kayak menang, goblok kayak menang malah. Darani bisu malah. Kayak wong kuno, tenane poso nopo? Bisu. Terus jaduk deh. Keliru. Setan akhras. Wong ra tau ngomong kebenaran dari ulama kayak setan akhras, setan sing bisu. Akhirnya tidak mensyariatkan kebaikan. Jadi kalau kamu terlalu menang, mergo nak ngomong mari fitnah. Terlalu menang ya jadi setan sing bisu. Ngomong sing ora ono gunane ya jadi setan mubalek. Jadi ya aman ngomong terus. Lah omong terus ora ana gunane. Balik basa Jawa. Khalasa tegese sempurna sapa man lepas sapa man nal afati sing afat di dunya ning dunya wal akhirat. Ya tapi ya wae jaga lisan sapa omongan sing ora penting. Tapi nek omongan sing penting kamu harus ngomong karena agama ini dimulai dari kersa ngendikan. Ini ku ngendikan barang apa? Hak. Ruwiyat dan riwayat napa annahu satamne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa man. Ahabbul a'mal ila Allah hibdul lisan. Ahabbul amali. Utawi luwih seneng-senenge ngamal ila Allah maring Allah taala hibdul lisan iku jaga lisan. Dadi Nabi ora ngendikan meneng, sine keliru. Kula niku wis kapati setuju, reksi meneng. Repot. Repot. Ngeten iki kula terangno ya. Nabi tetap benten, mbek manusa biasa kan. Nabi itu redaksi aslinya itu bukan ngendikan sukut itu enggak. Tapi hifdzul lisan, menjaga apa? Kalau ada tag yang fal yakul khairan aw liyasmut itu yang menang dari barang apa? Batil. Tapi nak menang dari hak itu jadi setan. Mergo kamu tidak menganjurkan kebenaran. Kowe kabeh meneng anakmu ra mbok ajari jamaah, ra mbok ajari maca ngaji, ra mbok ajari kebenaran, yo setan. Utawa ngomong terus tapi ra penting yo setan. Makanya kan kalau ini tenan, kalau panjang kalau niati saking dalem, kalau waduh akhir-akhir ini sering sinau kitab Hudud wal Jinayat. Ini rumah tenan. Karena ini pertaruhan kula jeung ben sowan pangeran. Begini loh masalah utama kita itu. Kita kan hidup di era buku ya, banyak buku ditulis ya tentang psikologi, tentang sosiologi, tentang apa-apa. Dan itu jadi rumus. Terus buku-buku ini diseminarkan, ditulis di media, bercetak maupun elektronik, di medsos kan macam-macam. Dan ini memenuhi publik. Sementara sing soleh-soleh dengan alasan asukut asalama terus menang. Itu malah kita kedosan, kan? Yakin kedosan, ra bakal ya dadi wali. Itu setanun akhros, setan sing napa? Bisu. Karena kita akhirnya ndak ngomong kebenaran. Sama tak ceritani. Pertama Nabi dadi Nabi itu ciri khasnya adalah harus ngendikan. Bahkan pertama harus ngendikan bahwa saya ini Nabi. Saya ini membawa kebenaran. Nah, kenapa ini penting? Begini, rungokno. Misalnya gini. Kowe jagungan mbek wong fasik. Ah, ning donya pisan karo rasane wong ayu. Ora enak. Sehingga terus terjadilah rumus, enak yang ngrasakno wong ayu. Ketemu wong fasik yang lebih dari itu, ngrasakno wong ayu kok sitok kudu bolak-balik. Akhirnya terjadi satu paham, nikmate urip iku yo ngrasakno wong ayu. Bayangkan kalau itu di anak-anak puber yang nggak ngerti apa-apa. Akhirnya Golek duit ya demi ngrasakno wong ayu. Semuanya dikerahkan ke sana. Terus yang soleh meneng. Bandingkan misalnya kalau yang soleh gelem ngomong. Diceritani Imam Ghazali, diceritani Syekh Abdul Qadir Jilani. Sehingga anak-anak ini cita-citanya pengen jadi wali, pengen jadi wong soleh. Akhirnya jaluk carane warai wudu, jaluk carane ngaji pesolatan, jaluk carane sujud sing bener. Lahirlah gerakan besar-besaran wong kepengin iso maca Quran. Sebuah lah soal metode maca do khilaf lah, tapi aku setuju. Cek Iqra, cek Qiraati, cek Yambu'a, cek nanti yang boh, sini ate boh, ora roh. Pokoknya lumayan ada keinginan masif wong kepengin iso maca. Iki baru kayak wong ngomong tau men. Ayo jawab. Baru kayak wong ngomong. Artinya apa? Kayak apa bahayanya kalau orang batil mempromosikan kebatilannya, yang hak men. Karena bolak-balik ngomong, sing kok Mustafa meneng lah ini ra mesti dadi wali. Ning Indonesia wae wong meneng dihormati, karismatik. Karismatik mbahmu asline ya ora karismatik. Orang yang nggak pernah ngisi ruangan kerajaannya Allah dengan kebenaran. Akhirnya ruang ini diisi kebatilan. Dan Allah sudah mempertontonkan kita ning hukum fisika itu mau, misalnya gelas, mbok isi watu, terus mbok isi banyu. Ruang jatahe watu tentu gak terisi air. Karena ngadum di tempat ya, Bang. Sama. Kalau kebaikan itu sudah ngisi ruang, maka ini tidak bisa digusur oleh kebatilan. Ya kayak tadi misalnya, wong Indonesia sing gelem sholat, wis sholat tok lah, ora pati alim lah. Baru kayak sholat itu nak bingung, ra moro dukun, ra moro gunung Semeru, ra moro gunung Lawu. Sumpek ya sholat. Wong ngerti utang akeh ya sholat. Wis lumayan, wis ra mandi lah. Wis ra mandi lah, tetep diutang lah, tetep di penjara lah mergo utang, wis ra mandi lah. Tapi paling gak dadi sirik mergo moro gunung Lawu. Ini gue masih ganti kan? Kawiro, deh, aku raro deh, maju deh, maju. Gak tahu. Ada ya kapan-kapan mbak, aku tak batu. Kok setan kono ketemu aku langsung Islam. Cocokan sih. Artinya gini, tauhid yang dijaga oleh sholat, tauhid yang dijaga oleh sholat ini sudah penuh di hatinya. Sehingga setan sing ngajak sirik, ngajak ning Gunung Kawi gak punya ruang. Mergo kadung diisi ruang ini diisi oleh tau. Problemnya adalah kita terlambat membuat solusi kebenaran. Akhirnya kebatilan jadi solusi. Coba misalnya kehidupan yang fasik. Bersumpah kok nak rung dugem ora lega, nak gak minum gak lega, nak gak medok gak lega, nak gak kongkoy-kongkoy ning nggon maksiat gak lega. Sekarang sing ngaji aku ning kene. Ayo, sumpek maca Waqiah ora paham lah. Sumpek maca Jal-Jalud gak paham lah. Iki bayangno sing ora paham lah. Sumpek manaqib yo ora paham lah. Sumpek ngomong sunah-sunah Rasul yo ora paham lah. Piye-piye sing penting ora maksiat. Iku wis menang. Dan ini dimulai dari karena kita mempromosikan kebenaran. Artinya ini, nak misalnya wong soleh ciri utamanya menang, habis kita karena nanti semua ruang diisi komentar-komentarnya wong batil. Paham sih kalau maksud? Makanya sekali wong menang dari kebenaran, dari ulama-ulama, شيطان أخرس, itu setan sing bisu. Paham ya? Karena tadi kita harus ada kompetisi. Makanya Nabi sebenarnya ngendikan حفظ اللسان, jaga lisan songko omongan yang tidak penting. Ojo kok termasuk omongan penting lah, menang, oh, ya repot. Coba yang pernah ngaji saya misalnya, berapa kebenaran yang didapatkan? Kemudian barokah kebenaran itu kamu tidak mengikuti kebatilan. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Kebenaran ketika dingendikakno itu bisa meruntuhkan kebatilan. فإذا هو زاهق. Kemudian kebatilan itu hilang sama sekali. Kalau nanti lo ketemu yang PKI, pakar PKI, pakar komunis. Nantang saya begini, "Pak Bak, saya tidak mau Islam sebelum Anda menjelaskan Tuhan itu siapa." Siapa ya? Ya apa-apa kira Islam, tapi ada bodoh bareng. Maksudnya gimana bodoh bareng? Ya misalnya ono kertas kobong ya ora usah, ono sebabnya. Ya sudah, tahu-tahu kobong. Yang menjadi kobong kebetulan tidak bisa, Bapak. Kobong itu karena ada api. Ya sudah. Berarti ada sebabnya ada. Ya wis alam raya itu wujud itu butuh sebab. Ya, sebab itu cara Islam jenenge Allah. Jenenge itu Allah. Cara kowe sebab. Kowe ora bahasa Arab Allah, مسبب الأسباب. Sing berarti Pangeran sebab tuh, Pak. Iya. Nah, ngono Islam lah sih, piye asem Islam dari Islam lah. Ternyata itu mau salah penjelasan. Dia itu nggak terima. Tahu-tahu Allah kok penting itu apa? Dia nggak pernah ada yang menjelaskan dia bahwa Allah ini berstatus sebab. Setelah dijelaskan ternyata dia mau Islam. Saya ulang lagi, kita kadang terlalu kan, saking suwe istiqomah nanti goblok kira karuan. Jadi angger nerangno Allah wis ra kreatif. Napa? Ayo, ayo ora usah protes ada. Ngomong padha ra jelas ya ada protes. Kalau sampai ngaji ilmu kalam itu ilmu mantek, ilmu logika. Misalnya terutama kitab-kitab Sanusi itu kan. Wong kula mulai alit belajar ilmu kalam, nganti sakniki gadah kula nu nganti sakniki teng sarang mulang ilmu kalam. Dulu kitab paling sulit, termasuk kitab paling sulit jenenge Kubrul Yakiniyah itu yang ngajar saya. Karena yang soleh-soleh, yang alim alamah sudah sepuh-sepuh. Dulu yang ngajar Mbah Mun. Jadi di antara penggantinya, di antara itu yang ngajar saya. Itu diterangkan di ilmu kalam. Ternyata dia ingkar Allah itu karena Allah itu siapa sih? Tahu-tahu kok penting cara Islam itu dia gak mau. Dia bilang, saya mau Islam Pak, asal kamu bisa nerangkan Tuhan itu siapa. Lah mula pengalaman, Mus. Ora urip mau koyo kowe tok klunak-klunuk rugen barang. Berarti duit ayo berarti duit sumpah. Kita kan gayanya soleh tok, aslinya kapitalis. Aslinya nanti duit ya ayo berarti duit. Sumpah dia mau bojo ya seneng terus aneh akeh nak diamuk. Tapi diamuk lagi yo kelon anak akeh bodoh wong Islam yo repot. Wong melarat tuh udah bendino tukaran, tapi anaknya tetep akeh ya aneh. Kalau terang loh. Kalau dalam ilmu kalam, bon, terus kalau ngomongnya kan, ya wes apa kira percaya Pangeran ya apa, tapi ayo bodoh bareng-bareng. Maksudnya apa Pak? Gimana bodoh bareng-bareng misalnya? HP-mu tak banting pecah. Ya kebetulan pecah. Yang menjadikan pecah, ya kebetulan pecah. Ono kertas kobong ya kebetulan kobong. Ya udah jelas Pak, sebabnya kamu banting. Sebabnya ini dibakar. Maka ada sebabnya, maka ada musabab, ada yang disebabkan. Lah iya, langit bumi itu kadung ngono, ya butuh sebab. Iya butuh sebab. Lah iya sebab itu cara Islam Pangeran. Makanya kalau dalam ilmu mantek diterangkan begini. Dengerin ya. Alam ini kadung ada. Sesuatu yang ada, yang tentu adanya tidak bisa mengadakan dirinya sendiri. Nah, berhubung kadung ada, pasti kita rumuskan ini ada sebab. Nah, penyebab ini oleh ilmu mantek dirumuskan bernama musabbibul asbab, penyebab dari semuanya. Bisa kausa prima, bisa musabbibul asbab, atau wujud awal, eksistensi awal. Nah, ilmu mantek itu tidak menemukan eksistensi awal itu bernama siapa. Islam datang menamai itu bernama Allah. Paham ya? Makanya kata ilmu mantek itu hanya menamakan itu musabbibul asbab, kausa prima, tapi terus oleh Islam dinamakan itu Allah. Karena lebih tidak masuk akal misalnya alam yang wujud ini disebabkan sesuatu yang tidak wujud. Ya akhirnya PKI itu tak terang. Saya gini nih wae. Bumi kita cara kowe wujud ora wujud. Kemudian kamu mengatakan sebelum ada bumi adalah ketiadaan. Bagaimana mungkin ketiadaan menyebabkan sesuatu yang ada? Ning dingkon barang ra ono iku ora iso dadi sebab. Nah, cara dene kan enggak ketiadaan penyebab dari kewujudan. Ketiadaan penyebab dari keadaan. Sesuatu yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak. Makanya ilmu mantek itu jelas. Nak barang wujud mesti diwujudno wujud sing prima. Lah wujud sing kelas prima itu cara Islam disebut wajibil wujud. Lah wajibil wujud itu jenenge cara Islam. Akhirnya dia nerima. Akhirnya biasa weh. Ternyata yo nggak apa-apa. Kalau gitu Islam nggak apa-apa, Bapak. Ternyata Islam. Modelnya mantel Allah itu sopo, ujuk-ujuk penting sebab Islam itu. Nah, ternyata karena kita tidak cukup punya artikulasi, tidak cukup punya ibanah, memberi penjelasan. Karena tadi kesuwen istiqomah. Kamu wong ora tahlil, wis ngono kok kegiatane nentang. Ngarang kitab ya bela-belani tahlil. Kok sing gedeng tahlil ya men ngarang kitab sunah rasul Nabi ra tau ditahlil. Ngono terus. Umpama tahlil apik mesti sing nglakoni sahabat. Sahabat tuh rowan barang apik. Nganti ra nglakoni mergo ngerti ra apik. Ya kok ora mikir, Kanjeng Nabi ditahlil ngenyek, karuan swarga ditahlil. Tahlil ono dongane, Allahumma mugi-mugi salah-salah di sepuro. Ngomong ngono kafir, Nabi jadi salah di sepuro karuan iku swarga. Pemenang aku ngomong mugi-mugi mayat ibu swarga, malah kafir ping 13. Nabi jadi dongane mlebu. Wong duwe. Wong resensi swarga terserah Kanjeng Nabi malah dongakno. Ngono terus terlalu kita istiqomah terlalu nganti ilang akal. Wes, wah, anggere sing NU ngeceng wong ora tahlil, sing ora NU ngeceng wong tahlil, ngono terus digo kegiatan. Ora kegiatan tok identitas. Tidak boleh seperti itu terus, itu tidak boleh. Mbok yo sekali-kali bahas sesuatu yang dibahas Quran. Sama tidak nih, Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas wong. Dia itu tidak mau pernah masuk Islam. Makanya saya ini untuk barokah Quran bisa begini. Singkat cerita, Jubair bin Mut'im ketika perang Badar kalah, walhasil dia ditawan. Pas ditawan maghrib Nabi ngimamin, belalah baca surat Wattur. Wattur wa kitabim mastur fi raqqim mansyur wal baitil ma'mur satu ruset. Terus di antara itu ada ayat am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Oh, di antara pokoknya ada ayat-ayat gitu. Ya sudah, kalau kamu tidak ngakui Allah itu Tuhan, ya gini saja. Bayangkan kamu yang menciptakan langit dan bumi. Allah itu nantang orang-orang gitu. Gak apa-apa kata Allah, saya nggak kamu anggap yang menciptakan langit dan bumi. Tapi kamu harus berkeyakinan kamulah yang menciptakan langit dan bumi. Bal la yuqinun. Mereka pun nggak pernah yakin kan, mereka tahu kalau mereka juga nggak pencipta langit dan bumi. Ya sudah, kalau saya tidak yang menciptakan langit dan bumi, ya anggap saja langit bumi ini diciptakan tanpa sebab. Am khuliqu min ghairi syai'in. Berarti semua keadaan ini diciptakan tanpa sebab. Mereka juga, ya ora iso barang wujud ditampa. Akhirnya Jubair itu cerdas juga Muhammad. Mau nangis. Neng tawanan nangis. Kandani kandani Muhammad, aku saiki Islam. Ini wong cerdas. Di utaknya dibolak-balik mek Quran. Lah kowe maca Quran men Yasin liyane ngaji. Subhanallah, subhanallah. Tapi piye meneng ngapale? Yasin ora ayat iku kan. Lho cara Ahmad Hambal cek urip, wong NU penjara kabeh Yasin. Cara cek urip, untung wis kapundhut. Cerat penjara klothok. Sama tadi, tapi rasa tersinggung biasa ya Mus, biasa ya. Karena ada TNU ya bener, malah yudroku kulluhu la yutroku. Ahmad Hambal ono muridnya sering maca Yasin, sitok maca Waqiah, sitok tukang maca Tabar. Warani dua. Kira-kira ngene kamu bahasa Arab ngene. Ayakunu syai'un minal Qur'ani mahjur. Kowe kepengin Quran liyane berstatus mahjur, mahjur ditinggalno. Sok ben Quran iku matur ning Allah. Di antara mature iku inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjur. Kowe nak maca Yasin tok berarti hajarta surat At-Tur, wa hajarta surat Al-Waqi'ah, wa hajarta surat Ar-Ra'd, wa hajarta surat Al-Baqarah. Surat liyane mbok tinggal. Padahal Quran juga mature ning Pangeran, Gusti kula pun ditinggal. Fa anta idza qara'ta Yasin faqat fa anta hajarta surat Ar-Ra'd wa surat Al-Baqarah wa surat Ali Imran wa hajarta surat kadza wa kadza. Berarti sangka 114 ayat sing mbok waca sitok tok ninggal 111 ayat. Sebenarnya protes kabeh kowe Pangeran. Jibril paman, kok iso dadi Yasin tok piye? Wong aku nurono iku lengkap. Wis siap jawab pertanyaan Jibril. Oh, di antara kayak gitu, kira usah wedi sing kok. Engko tak bela, kowe iki lho cerita sih. Ora usah. Ora oleh, Mas. Kabeh Quran ora oleh mahjur, gak boleh diting. Mulane niki kula cerita, niki tak hadis ini. Mulane sing bener iku pancen ibu kula. Ibu kula niku gadah tradisi teng Narukan teng nggen kula. Yo nak Yasin masyarakat ki maca Yasin. Nganti sakniki anggere bar maghrib udah maca Yasin. Itu dibaca oleh semua RT di kampung saya. Tapi ibu saya punya pengajian tiap malam Selasa. Itu maca Quran semuanya. Ya sing maca wong kuno-kuno, mulai sing cilik tau ngaji sampai ra tau ngaji sampai beres. Terus nasibnya orang sing fanbajasat, fankhobasat, pokoknya ora karu-karuan. Tapi sementing itu supaya tidak semua Quran diting. Nggih nyatane iso khatam. Padahal misalnya Rugen ini maca rong ayat, engko Mustafa rong ayat. Ya sedina untuk sak juz. Guling-gilingan nak kabeh Quran barokahi, kabeh Quran diturunno Allah, kabeh Quran berstatus ra oleh dimbar. Jadi kalau kita sebagai keluarga Quran pengen nangis. Mulane wong ngapal Quran beda mek kowe. Kadang wong ngapal Quran juz 20 ora hafal Yasin. Perkarane ngapalnone ngenteni nak juz 23. Nah kowe kan gak ora hafal kabeh tapi hafal. Bocah sing ngapal Quran teng Kudus teng nggen kula. Iku ya ora hafal tenan Yasin juz amma. Anggere rong wayahe urung dihafal. Nah kowe kan gak potong guri juz amma. Paham? Dadi kesane sampal 30 juz wong teng cukup ngapal sing juz 30. Paham? Dadi Modelnya ra pinter tapi berlagak iki. Lho kula nate dipisoi santrine bapak kula. Santrine bapak kula niku riyen zaman ngapal kula nyekseni tenan mau apal juz 8. Singkat cerita dadi kiai. Dadi kiai mimpin tahlil. Tahlil sing akeh kan kulhu. Dia jejer kula baru dadi batal tahlil jejer kula. Gayamu maca kulhu. Lah piye Gus? Kulhu juz 30, dhisik setara juz 8 asem. Nak ning godhok Quran iku kriminal kan. Kowe tuh mau ana pondok Qurane cek ning Nyambo, cek ning pondok-pondok Quran sak Indonesia ning Krapyak. Ana gak misale bocah ngapal juz sama? Ora ana, mergo nek apalane juz 20 ya ngapal juz 20, juz 21 ya. Ora ana terus mendadak ngapal juz. Karena ada urutannya. Paling juz 8 diapal sing nggo salat tok kulo, berarti bener. Yasin lah nyaku kowe cah Quran. Mergo gerung wayahe ya rong. Lho riyen apal Yasin ya bareng urutan ngapalno. Kula apal juz amma ya bareng urutan. Nah, sampean kan gak. Bendarane apal 30 apal. Wah ya. Wong engkek kan. Saya ulang lagi. Andaikan Quran itu dibaca, ini saya ulang lagi berkali-kali. Andaikan Quran itu dibaca secara terbuka, secara nasional oleh para mubalig-mubalig itu, mubalig sing bener ora sing maklar. Yang mubalig yo repot. Nah, mubalig pasti ini sakral kan. Cuma kalau sing pro kritik itu angger wong tukang pidato darani mubalig iku keliru kan. Sing darani mubalig man balagha anillah, sing nyampekno kebenaran sing apa iku jenenge mubalig. Cek dibaji cek ora, cek ning podium cek ora. Nabi itu di sifat wajib tabligh. Apa Nabi nak pengen ngendikan kebenaran cung tak ana podium, siapkan MC, engko aku tak ngendikan. Ono ta ora? Ya ora ono, Nabi ketemu Mustafa ya terus ngandani Mustafa. Kadang bar salat kepengin ngendikan nggih. Ngendikan. Engko nak wong wedok takok wis kumpul ngaji, ora ono MC-ne. Ya ora usah podium. Lha iku mubalek tenan, iku mubalek bener iku. Lah ya ora gelem ngomong barang kebenaran nak ono sing bayar, ono sing nanggap, lagi gelem. Nak ngono tenan ya masalah. Tapi muga-muga ora lah, kadang-kadang tok. Artinya ngono iku kadang-kadang tapi tenanane kok ning ngisore panggung. Nak ngono tak dongakno dunya akhirat. Tapi nak ambek wong dhewean ngomong ra tenanan bareng panggung kok tenanan salamat. Ya alamat berarti dia ngomong kebenaran tenanan nak dibayar. Nak ora dibayar ora tenanan. Berarti ora krono pengira. Itu kudu dikritik. Tapi kira usah ngritik ora kelas iku alas. Lah jenengan kok kodo aku beda, aku ora kowe kok. Senengan madakno barang ra padha. Kowe aku ora ngritik ngono-ngono iku kaya aja melo-melo. Iki permainan sesama kiai Lho Mas Imam Ghazali Ihya iku kitabnya dimulai kitab ulama sul. Memang sama Ihya muji kiai tok. Ihya iku di antara dibuka ngarang kitab apa? Bab ulama sul. Ngamuk Imam Ghazali, namanya Ihya itu dibakar bolak-balik. Ihya itu pertama terbit dibakar oleh Maghribi. Perkarane dikawiti mbek ulama. Ngamuk. Golek ilmu ra ikhlas, su. Untuk duit, su. Kiai kok ngongkonan santri, su. Berarti santri koyo budake diatur ngalor kidul sesuai hadun nafsi, su. Wah, iki kabeh mangkel opo ya. Ora dia diopo dhisik kiai ku sing hasud wali. Kiai dhisik sing hasud wae. Wali. Wareng diobong ngipi srengenge terbit kok kula. Berarti pangeran ra rido, balik meneh. Lah saiki ora sing hasud ra wali, ora ono sing ngelingno. Dhisik ku lah nganti dielingno Kanjeng Nabi ra wali lho. Qadiyah iku ora seneng Imam Ghazali. Padha ulama ora seneng blas dene jenenge Imam Ghazali. Tapi wong padha waline. Ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Ngipi. Niki lho Kanjeng Nabi sing mboten seneng kitab kula. Terus jawe Kanjeng Nabi dawuh, "Hati Ali aja Ali celuk." Bareng Ali diceluk. Cek aku wacana Ihya. Salah ning ndi kok nganti ora oleh wong iki diwaca. Bareng diwaca salah iki. Akhire kok dia tangi turu terus pengumuman saya besok ngorek Ihya. Lho. Dhisik sing hasud wali dadi didadani Kanjeng Nabi. Wong saiki kan padha ra wali ini. Akhire wis ngene iki kuwabe ngomong ngalor ngidul ora ono sing negur. Lah apa Nabi negur kowe kenal ora? Dhisik iku tak critani, dhisik iku ora ono ulama terkenal kecuali disahno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki ora disahno MUI cukup. Disahno MC cukup, Bang MC Misabul Fadilah wabil khusus Misabul Fadilah. Ingkang kula teko sah wis pokoke apa? Sah. MC muni kiai haji yo sah. Ning baliho ono kiai yo sah. Dhisik ora kan. Imam Ghazali, Imam Syafi'i, kabeh iku mesti do dipeni Kanjeng Nabi. Imam Bukhari pertama nerbitkan kitab Bukhari sing dadi as-sahhul kutub ba'da kitabillah, sing dadi kitab paling sahih sawise Quran, dan iku dekne iku tiap neliti hadis sawise sesuai disiplin ilmu jenenge al-jarhu wa ta'dil, mengecek kualitas rawi ini jenenge apa, al-jarhu wa ta'dil. Iku tahu dekne ada orang terkenal sangat-sangat soleh, wonge alim alam. Bareng diparani Imam Bukhari iku pas makane khimar. Khimar iku ucul. Ki Jawa nak nyontokno pitik, asline zaman iku ora ono pitik. Persise contoh khimar, tapi mek ki Jawa contohnya dadi pitik. Mbok kok dimodifikasi dadi pitik. Khimar iku ucul. Terus dekne nggawa tibnan, tibnan iku apa? Dedek. Ya dedak ya didakok ning gone tangane. Lah khimar ku seneng diparani. Bareng marek ape mangan terus dicekel. Ngono jar Imam Bukhari terus mulai. Lima dalam tak khudu hadis minni, kaya ora sida ngaji hadis mbek aku jenengan bodoni. Bodoni khimare kriminal dari Imam Bukhari. Jadi dari Imam Bukhari kok orang lah terus dadi kayak Jawa contoh kur-kur pitik barang marek kok cekel. Iki dari Imam Bukhari gak siko. Kok tau bodoni pitik. Lah ki tau bodoni wong. Bojoe mbok bodoni nang wong liya. Ya mbok bodoni ora wong liya tok, bojomu ya korban kabeh. Agama mbok bodoni. Ora usah masak wong biasa wae. Zaman akhir. Salah wis kakean masuk. Wes ta ora usah tobat ya kangelan. Pokoke mung arep-arep rahmate Allah. Wis tobatmu ora cukup. Nggo salahmu ora cukup. Sing cukup namung rahmate Allah. Tapi apa yang terjadi? Imam Bukhari sausé neliti hadis, sausé sahih, dia sholat 2 rakaat. Terus dia kasih. Angger wangi ya sahih, nek ora wangi ora pati sahih. Tapi itu pun belum, kitab itu belum dicetak. Saya ulang, kitab itu belum dicetak. Nanti dia mimpi dan semua ulama di era itu mimpi. Dekne iku Rasulullah iku liwat dan gambaran Rasulullah tiap dlamakane Nabi ngecap ning tanah. Sekamane cara Indonesia nu ya kados lalah rodok becek. Jadi hatta ada atharu qadami. Jadi Nabi itu meninggalkan atharu apa? Qadami. Dan setiap atharu qadami Rasulullah itu Imam Bukhari wati'a ma wati'ahu qadamu Rasulullah. Jadi persis. Wah, Imam Bukhari di situ. Terus ditakwil oleh ulama seantero itu di era itu. Nak ngono sing persis hadis sing persis kaya zaman Nabi Dawud ya hadise Imam Bukhari. Terus di wis nak ngono Imam Bukhari imam. Ihya ayo ngono zaman dadi gunjingan ngono wong salat ning multazam dongane iku ya Allah kula kudu roh kebenaran Ihya. Kitab kok populer ini. Terus akhir donga terus ngimpi ning multazam masyhur. Ya Rasulullah sekarang baru tren-trennya Ihya. Menurut jenengan posisi Ihya itu kayak apa? Wong ngimpi. Ana Abu Hanifah nggawa kitabe Musnad Abu Hanifah diwaca ning ngarepe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan asab tak bener. Terus Imam Syafi'i, terakhir Imam Ghazali. Hadil Ihya terus diwaca. Bareng diwaca Imam Ghazali apa Kanjeng Nabi fama ra'aitu Rasulullah yatabassamu sururan li ahadin katabassumihi li Rasulillah. Aku ora roh Nabi seceria itu ketika kitab-kitab dibaca kayak cerianya ketika Ihya dibaca. Akhirnya wong iku terus setelah itu setelah turun memaklumatkan, iku Ghazali ku ulama tenan, Ihya ulama tenan. Saiki ora cukup MUI, cukup MC, cukup baliho, cukup konsensus bersama. Kemudian tambah kendel bin ahno wong, tambah ulama. Utawa goblok tapi meneng tambah ulama, ora ketara goblok wis. Pokoke saiki modus. Ya sing modus sing ora ya ora, maksudnya ora usah tersinggung, biasa wae. Maksudnya dulu legitimasi ulama itu sampai seperti itu. Jenenge Imam Nafi' niku nak maca Quran niku mulute ku wangi. Padahal dia bayar 100 ikatan. Dia ini 100 ikatan. Gara-gara kena nopo jenengan kon maca Quran mulute wangi. Aku iku tau nasehno Quranku min awali hatta akhiri ning Rasulullah. Sau disebul Nabi. Semenjak iku aku duwe keramat mulutku iku wangi. Masyhur kramate Imam Nafi' iku nak maca Quran iku mulute wangi. Kowe tau disemak Kanjeng Nabi? Ya ngono iki sidang untuk duit barang iku aneh-aneh. Khatam Quran dari orang tua ngirimi akeh. Ya sih, enggak yang ini sih. Ya ini untuk duit pas dia khataman, kowe ya untuk duit mergo. Ya tapi aja salah no lumayan timbang ora karu-karuan. Ya sing iku lumayan ora usah mbok salahno, ora usah mbok benerno, wis biasa. Bang. Jadi dulu itu pengujian kitab itu sampai di tasnya itu. Dan itu masyhur sampai terakhir era, terus sampai era Imam Nawawi, era Imam Nawawi nanti bantah-bantahan betia. Lucu. Bantah-bantah. Bantah-bantahan ora bar. Tak terus taruhane yo wis ngenteni keputusan Kanjeng Nabi piye. Padahal Imam Nawawi tahun 600 Hijriah. Bareng ngenteni keputusan Nabi, musuhnya debat tuh bengi dipeni ketemu Nabi. Nabi dawuh ya koyo ngendikan wong fikih, nganggo bahasa fikih. Al qaulu ma qalahu Nawawi. Itu yo bener kowe tulis. Iya kan Nabi gitu ya. Al qaulu ma qalahu Nawawi. Mana al qaulu musaddaq ma qalahu Nawawi. Sing bener iku pendapate. Nah, semenjak itu langsung pas ya aku murid tem. Kanjeng Nabi sing dakoni pendapat. Saya kira usah. Ya, aman kowe saiki. Ulama itu lisensi. Pemenang malah pikir aturan. Lisensi sertifikasi. Terus menang tukang pidato-pidato. Mustafa ora mlebu mesti. Bukan ya ora mlebu. Wong alim koyo aku ora mesti mlebu. Ora iso pidato. Sing mlebu yo iya terus ukurane piye? Aku gelem jadi tukang ngetes, tau kono kan. Wah, langsung. Paham ya, kalau suwun ya, jogeman menang sing berlebihan nanti kebenaran itu mboten mengisi ruang sing diciptakno Allah Subhanahu wa taala. Mun nang jenengan ngandel kula, baru kaya do seneng ngaji, seneng sholat, seneng maca Quran. Nyatane nak bingung ya do maca Quran, ora moro kula kali. Hanya promosi ahli batil ya sering gagal, ya sering nopo? Jare lonte-lonte iku wong nak ben seneng ning gone nggon-nggon maksiat. Nyatanya banyak orang Islam ketika sumpek ra ning nggon maksiat. Mergo wis cukup seneng ambek ridho ambek qada qadare pengen. Coba misalnya wong terus do meneng rang-rangno nyamane ridho ambek qada qadar dan yang menang hanya mereka yang batil, tetap tiap wong sumpek ke tempat-tempat maksiat. Baru kayak do ridho ambek qada qadar, nah sumpek ora ning gone maksiat. Artinya apa? Meneng sangka barang hak itu berstatus syaitonun akhros, setan sing bis. Nah, problemnya zaman akhir ngono, kadang mau meneng untuk gelar sing luar biasa. Keliru. Wah, angger cara kula bener bangun bapak. Wah, angger ana wong alim ra mulang wis keliru kok. Cara bangun wis angger murid ning ndi wasiate sitok mulang. Pokoke kudu mulang. Sing isane pesolatan ya pesolatan, pokoke mulang. Asal payu lah, ora payu piye menang. Darurat ya apa? Darurat. Ora payu wis buka dasaran aja. Piye menang. Man tesapane wong terus waru ya den riwayat napa ana sak den Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qol ahabbul amali utawa luwih seneng-senenge ngamali Allah taala wa ta'ala hifdzul lisan kun jaga lisan. Mesti jaga sangka omongan sing boten ben. Ruang riwayat nang hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Waru ya riwayat napa ana sak den Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi. Dawuh al-afiyatu asyratu ajza'i. Al-afiyatu utawi afiyah kesehatan wa asyaratu ajza'i ini ono 10 pira-pira bagian. Katis atun te sing songo fisomti ing dalem meneng. Ana sing maca fisumti sami, fisumti ing dalem meneng. Maksudnya wau nggih meneng sangka barang batil. Tapi jangan meneng sangka barang hak. Imam Ghazali nyontokno iku malah ekstrem. Anak amit cokot kala jengking, terus ki apik meneng yo apik terus meneng ae ya cokot tenan. Kabeh yo ana aturane, ana napa? Ana napa? Aturane. Anak am salat salah mbok baro ya salah terus. Dadi meneng yo ana panggonane, ngomong yo ana napa? Panggonane. Wal asyiru te sing ke-10 fil uzlati ing dalam uzlah, ing dalam menyendiri an-nasi saya manusia. Rawahu ngriwayatkan hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami. Wal maqala atsaniya wal isrun an Umar radhiyallahu anhu wa wa demi Allah. Maktuli itu ora den coba ingsun bibaliaten kelawan siji coba illa wa kana kecuali ana iku lillahi kedhi wali yang atas ingsun fi ainil balia arbauni amen di papat pira-pira nikmat. Tilkal baliati. Dawe Sayyidina Umar ngono tenan. Saya ndak pernah diuji Tuhan kecuali saat diuji itu ada 4 nikmat. Wes saat diuji bojo cerewet lah. Awaluha idalam takun etil kalbalya fi dini. Asal coba itu gak ning urusan agamaku. Fa inal imtihana mongko satune diuji fi dini dalam agama adamu luwih gedhe minal imtihane timbang diuji fil badani dalam awak wal mali lan dunya. Misale ke diuji bojo cerewet utawa diutang akeh. Ah pira-pira aku ora PKI, pira-pira aku ora kafir, ora dadi wong non muslim. Alhamdulillah coba aku ora urusan agama ya. Idza lam takun fi dini. Alhamdulillah coba aku ora urusan apa? Agama. Wasani TKP pindho ku Islam takun nalikane ora ana apa balia al-baliyatu aduma luwih gedhe minha tinimbang balia sing tak alami. Mintil kal baliyati tegese saya mengkono-kono coba lati kang asobat kang mengkenane baliyah nek ingsun. Misalnya kita bojo cerewet judes, biro-biro ora minggat. Alhamdulillah jadi ngoten ning omah. Pokoknya yang bayangno yang lebih buruk. Paham ya? Bayangno yang lebih napa? Buruk. Paham ya? Misalnya anakku sekolah ora munggah piye, Gus? Ah, biro-biro ora narkoba, ora munggah biasa, istiqomah. Pokoknya gawe enteng ae. Karena ternyata agak ada coba yang lebih ekstrim. Basal isu te kang kaping telu dalam takun nalikane ora ana pebaliya muharramar ridho iku dadekno aku ora ridho imam nu aridho tegese kacegah ridho biya kelan bidil kalbalia. Artinya pira-pira aku dicoba ngene cek kuat. Warabiu te kaping papat ngene andi sak temene ingsun arju arep-arep ingsun atawa baik ganjaran alih ing atase tilkal baliyah. Piye-piye barokah coba aku di alasan arep-arep ganjaran sange Allah Subhanahu wa taala. Mergo nyabari coba iku. Dadi wong soleh-soleh dhisik luar biasa. Eling-eling dawuh Sidina Umar. Kata Sidina Umar, saya tidak pernah diuji oleh satu ujian kecuali saya berpikir ada empat hal yang positif. Satu, ujian itu untungnya ada di urusan agama. Dua, tidak sebesar daripada yang sekarang, nggak lebih besar. Tiga, saya tetap ridho. Keempat, saya berharap untuk apa? Ganjaran. Dan kalau bolak-balik cerita, syaratnya jadi wali itu diantaranya bojo cerewet. Jadi tunggu kudu ujian itu ono kancane didolani. Bojo endi? Jare sing wedok teng alas muga-muga dipangan macan. Wong kok isane mau tukang adol kayu. Wong lanang ora ono gunane. Iku mulai iku kayune dipikul macan. Singkat cerita, sekian puluh tahun mbok piye walhasil iku terus rono neh. Wis ganti bojo, bojone jenengan teng pundi? Ini nembe teng alas dongakno selamat, bojo kula nu sakaken. Tiange kepengin rezeki sing halal ngantos dadi tukang apa? Kayu dong, mulai mikul dhewe. Sareng ditakoki. Lho kowe saiki kok mikul dhewe, jeng bojoku sing iki keramatku ilang. Jadi syaratnya dadi wali ku diantarane, yo diantarane. Bojone apa? Dadi wali ku jalure akeh. Alim, abot kan? Apa nih? Jadi imam sing adil ya abot. Dadi imam tok wis kudu entek akeh. Apa nih? Pikir sabar. Ya wis ora sabar. Lha sing wis karwan terjadi ku bojo dicerewet ku karek nerusno. Jadi insyaallah narawali jantungan wis kudu. Dadi dhisik wae wali ku perkara napa? Sidina Umar gagahe ngono terkenal. Wong paling sering diamuk bojo. Umar ku gayane yo bethok nang omahe sak. Masyhur cerita sambil wong roh. Ana wong ape lapor bojone cerewet. Lapor Umar lala pas bojone juder. Sampun ya Amirul, sampun apa urung matur kok? Sampun. Lah yo kok ana apa kodho-kodho sampun. Lah yo urung matur kok sampun. Ternyata sampun. Dadi nyongkone dekne Umar segarang itu bojone cep meneng kabeh ning omah. Ternyata ada juga. Jadi Umar mau garang ya bodoh, nang omah ya ampun-ampun. Ya iku wali maksudnya gitu. Ayo udah milih ndi? Wali mau alim apa? Kudu hafal Quran, hafal hadis, maca kitab. Apa nih? Sugih lomo, sugih tok wis abot kok lomane. Urutane malah loro. Kan sugih sik lagi lomo, sugih tok wis. Imam adil dadi presiden tok wis. Abot urung adile. Ya mau, bojo cerewet itu luwih gampang kan ya? Duwe kabeh to. Apa ono sing ngaji bojo cerewet? Ono sing ngaji aku bojone apik. Kok ono kok sok saleh wae biasa. Ya dadi baru kayak coba iku apa anni arju at-tawaba alaiha. Anni sak temene ingsun arju arep-arep ingsun at-tawaba ing ganjaran alaiha ing atase mengkono-mengkono coba alatil kalbaliyati tegese ing atase mengkono-mengkono. Alhamdulillah wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah wa mablaghur ridha. Alhamdulillah wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah wa mablaghur ridha zinatul arsy. Alhamdulillah wa mablaghur ridha.